anakku sing salamaneh gen apa-apa bagus dhewe melu wong ayu Mas aku gen melu apik besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine sambil nunggu request ya nak wong ayu monggo diaturke lu ngedek gua lu so kalau pijar nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe jumeneng kira anakku sing bisa gawe maju rene no. Rada maju. Kesane dipirsani ingkang kagungan gati. Oh nggih. Bapak kalian ibu kersane mirsani kaya ngapa ta Dedek Yati Hapsari niku. Lah nggih, kados napa to kepiye opak kepiye Andika Pratama Steven ngoten nggih. Enggak. Oi, bapakku ngayai sambil menunggu atensi nggih Mbak Yati. Ambek bilih keluarga geng kang saking Sukoharjo
saking Wonosari, saking Purwodadi badhe ngesek lagon monggo. Sampeyan ke yo nak ngudang anak niki enten mriki. Monggo. Ora anake bapake iki. Yo. Nah, monggo. Weh. Halo. Kira anakku. Tante. Nangis wae. Ya. Halo. Sing bagus dhewe. Besok bintang. Sama pokoknya engko nak urung rampung sampean tidak boleh turun dari mana, Mas? Siti Hinggil. Siti Hinggil. Nyanyinya harus di situ. Enggak boleh turun. Ora itu medok. Nah, sampai nanti Gunung Kendang. Ya, cus. Bisa gawe. Ya, betul. Bu ngantuk mboten, Bu? Ngantuk. Nak ngantuk. Yang ngantuk napa mboten? Nyepakne lagu sing kinten-kinten mboten bikin ngantuk napa ngoten. Yang kakung sagune napa mangke? Nah. Pripun? Supados kita tidak bingung nggih Mbak Yati nggih. Nggih, penyanyine mending sedanten lho. Bukan lagi. SMP, SMA, kuliah. Nah, suster, ngesot dan lain-lain. Anu, ora Ding. Nggih. Ayo. Wajib dalam acara khitanan sampun katuraken. Apa? Biasa nglobi tante-tanteku yang cantik iki lho. Oh, alah tak kira ngopo. Arisan apa piye Mas? Penutupan. Badang, nggih. Kendel.
ya Mas ya. Campur sari pulok gayang Nah kene iya ya Dik ya. Pak Supri wis ngene lho Mas. Pak Supri. Sembah nuwun ayah nggih. Alhamdulillah. Nah iya toh. Jadi iki penglaris muga-muga berkah barokah. Amin. Doane pokoknya sing apik-apik. Sing apik. Jos. Iya. Tenan, Mau wis bisnismu wis. Hah? Bisnis. Wis. Oh wis rampung. Aku sudah mendapatkan member gaya aman. Anu piye ya? Customer. Customer. Kenalan. Oh kenalan. Iya iya iya. Yuk lanjut sik sayang. Dadaku. Wasik. Oh. Ibu Supriyanto. Halo. Tenggol. Oh.
Lho lak tenan to Nok. Sing penting sampean berdua ngetok nang kene, beliau saged mirsani wes pokoke sal-sel pokoke. Pripun hari ini, Pak? Bahagia, senang. Napa meleh? Puas, alhamdulillah. Ibu katanya bapaknya puas loh, Bu. Alhamdulillah. Sih. Pangke nanggap peleh nggih. Siap. Ampun kapok. Betul. Besok malih nggih, Pak? Besok malih. Mbok menawa anniversary pernikahan. Ulang tahun. Nggih. Kitanan meleh nggih mau telep napa? Putrane wonten sing anu, dereng tikitan. Enten. Oh, setunggal. Namung setunggal yo Dik kepiye. Ya Pak menawa meh mindo. Tak kira. Ampun ya Dik. Jiji ayo lanjut saya. Anjir. Rena wengi hati-hati. Wong prasaja alas Bos Okta. Cahaya muda. Spesial Bos Okta punya lagu nggak? Bos Okta udah. Sekarang Bu Okta belum. Mama Damar. Mama Damar. Makasih udah. Terima kasih. Isih koyo apa? Wong nyatane. Antri Bu Okta. Lakon saprene. Bisa teriak? Mau derek mboten? Mau ikutan nggak? Wakasane malah bangun tresno. Tutup bondo, tuturupa. Wong atine Om Gonjo. Ya, ditunggu nanti requestnya. Wis jamak lumrahe yen to Mas Gonjo. urip coba lan kondane So. Cek. Sel. Rena wengi